warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula atas nama Kang Karja Yayutona Yanego badhe ngawontenaken adat acara temo. Dados kula sepindah malih kula nyuwun dumateng andhetolan hak pilih pihak waris lanang waris wadon. Mangga badhe kempal teng griyane Kang Karja Keranten Bapak Tuan Ajat badhe ngawontenaken adat acara temo. Kangge tamu undangan wabil khusus mangga. Iya. Ayo ditata gamelane. Bocah lembut aku mamai ulu kon pada mudun konon panggung aku kreatif. Coba nang pada mudun nang. Bakal beli mudun. Ayo muter-muter rata muter. Iya. Mangga. Baris lanang, baris wadon, wadon lanang, pihak termilih, andhetolan, tetamu, para undangan, mangga, kanggo para tetangga, pajangan lanang, pajangan wadon, ayo, manis mesme, iya me, kecil, kerasa hari gawe, gawe bunga. Bari joget bayar, bari joget, go terus. Lanangi jaka, iya yukona. Mangga, kanggo tamu sing mbobogé. Si pengantin, ala si pengantin. Ya yaitam, ya yaitam. Sing gadi lanang, kang kejo. Sumpinge kembang, kembang kembang wijaya, kembang kembang wijaya. Lirikkan. Ayo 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 jatir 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 betul cepat. Pada kerasa hari sumpah sumpah jiwa. Ala sumpah sumpah jiwa. Pada seneng segi bunya ala suki suki bunya wong lanange wong lanange sing joget dipercepat mendadene mendadene yen aku iring-iringan wis pasti yen aku berbeda sepanjang jalan, berbeda sepanjang jalan. Waktu ini lumah arep mendik gunung numpake beca keliling-liling kota. Allah beri khusus kanggo keliling-liling nokidam nokidam ya terus pengantin baru tukang kecil pelesir sampai seminggu pelesir sampai seminggu kamajaya tak kamajaya kamarati nakapa nakapa pribasane apa alap bari joget pribasane nyenengake duyayukona ingkang dadi wong tuane nokaris nokaris iya wong tuane bos cangkir bos cangkir mamai uun nok aidi aja sok lali mamai ulung paling sanya
Bos Ria. Emane wong saduluran. Alah si bos si pengantin. Sarang mamadin pinangane wong lanang. Nakedam. Jo saya. Emane wong seduluran, wong seduluran. Alah si pengantin. Sarang mama restu, mama restu ikuti. Siapa maning jeli? Mame pipit. Emang sayang selawat se. Mame ulung bos rias jeli. Kodong iba sangat pagi, kami kagak nanti. Tali saya, jauhnya kesian ini. Sarang bapak Tarwin, bapak di Tarwin, acalopi kawe lamo. Kak Tarwin bos ayam dewe. Bos ayam lima jiwas kini emang wong seduluran emang sayang selawase pantas disawang iya jemi wadon lanang si pengantin ala si masih pengantin. Sumpinge kembang, iya yukona, kembang jaya, jaya mulia. Lirika mata, iya cemi, pada kerasa hari sumpah sumpah jiwa. Ayam si paling sayang Mama Agung iya jemi minangkan sedulur dewek Mama Agung acalali iya yukona si bayari alon-alon keringinan tiwas salon kedinginan kak kejol papa kejol ibu tona ada sok lali Bapak Nita iya Bapak Nita Bapak Dian Bapak Ita Bapak Dian Ekedi Bapak Dian Bapak Dian Bapak Dian sekarang Bapak Ita Bapak Ita Bapak Dian sing paling emang iya yukon asik bayar Bapak Dian sekarang Bapak Ita ikuti ayo Bapak Dian Bapak Ita
bapak itang bapak dia matur kesung bos ayam sing paling emang ajalan selawase ajalan mimimilhan selawase ajalan selawase Selawase kang kerja sing paling emang